Aku Raden Subrata saka Kadipaten Trenggalek, putrane Rama Dipati Gedya Ngalih. Nuwun pangantun sedhek kula menawi kula boten gadhahi suku sita kalih jenengan. Ora dadi. Satenane sapa sing dadi? Kula cempluk warsi. Cempluk warsi akan sawiji. Partine. Kok nganti kowe keplayu satenane iki ana apa? Kok diponoyak kalian jembing to, Dek? Dioyak-oyak karo jembing. Nggih, karep jembing niku tresno kalih kula. Ning kula boten purun. Matu mindake niku tansah kurang ajar. Kula jadi pawas lho, Dek. Berarti pratelane sing kaya ngono aku sakno karo kowe sekoro. Niki aku bakal tetulung karo kowe. Jenengan Apa jembito kae sing ngoyak karo mapan sak. Ayo melaku. Oh iki sejenenge jembito. niku jembing to, Dek. Lho iki piye to? Jembito iki rupane bagus. Gagah pidek. Lah kok ora gelem iki lho piye ora bagus? Jas. Bagus to. Bagus to. Bagus. Sami kados pundi lho ngaten kok bagus. Nyatane jembito iki bagus. Lha saking pundi to, Dek? Bagus ora ning kene nanging ning gene bon. Wah, nyek aku wae, nyek aku wae. Aja nyek aku wae. Ora. Ini lho. Mbak Yumbo, tagarane mulih. Oh, kowe arep seneng karo. Iya lho, Mbak Yumbo. Ini. Pratelane cempluk kuwi nalikane kok tembus tresno ora bisa nampa karo kowe. Mbok yo kowe golek bocah wadon sing bisa nampa karo tresnamu. Cetha ya to cempluk kae ora gelem karo. Ora iso, ora gelem tak demo. Ora iso, pokoke aku seneng Mbak Yumbo. Lha maksamu apa demo iki lho. Pokoke aku seneng Mbak Yumbo. Aku ngerti karo kowe iki dudu bangsane manusa. Iki bangsane kajiman. Ya lah apa menawa kok lakon sanding karo cempluk warsi. Mawawahe kodrat ora kena. Ora iso, penting semangat. Penting semangat kanggo wong wedok. Pokoke entuk aku beres. Nih. Apa? Cetha yen to cempluk kae ora bisa nampa katresnan. Ning kene aku mesakno karo cempluk, wis tak antepke aku bakal tetulung karo cempluk. Nek lanjut arep lanjut tresno karo cempluk. Kowe arep tulungan Bambo? Iya. Ati kowe karo. Rawe-rawe sama-sama. Aku ora bakal ngerti ngadepi karo kowe. Kok sebalan aku jaluk ngatur ini kanthi yo apa. Karo. Yen kan sepi cepet. Ayo, ayo. Anjene kahanan iki ora langgeng. Aku klebu wong tani, ora duwe anak lanang. Nek aku ora sengkut lehku nyambut gawe, iso-iso anak bojoku ngelih ora ono sing dipangan. Yo,
Senajan ketika ndrandang Pak wiwitane garap sawah. Ono ana udan ndang kena ditanduri. Iki pacul gue entok. Lancar gatono kowe kono. Tenanan piye kowe? Nek ngomong jare ibu-ibu balik jajal sih. Astagfirullah kok neng. Wong dia iki. Mana? Ora tau ngangkat. Tenan? Mangkat neng. Ora mikir ngeter-ngeter ikan. Sarapan. Hah? Roh ta ora kowe bojoku? Iki mantan bojone petinggi gisik tak kandhani. Kene? Ya aja dikandhak-kandhak awake. Lah iya nek dikandhakno ora gendoro pisan. Lansik kene. Lansik. Kuwe kok pindang siji tok iki opo? Ala dempele ngono kok. Dempel iki nek dempel glepung bloko. Ya ora apa kuwi nek sore kok Pakne. Nek sore. Lah kok anakmu nang pasar nanti nyamane durung bali kok. Ing pasar iku Iya. nanti amene rong mulih. Urung Pakne. Sing dituku apa? Ambo anakmu wedok. Adatan yo ora ngene iki lho. Wis tak kon baturi slinter barang. Ngene rong mulih bocor pasar. Ya. Lihat dah. Ya wis banget sik. Iku ora ana jangane. Teko tak gaweno jangan. Elone. Sida mangan ta ora iki? Sithik-sithik nek keselak Pakne. Ora kok. Alah, ya. Saiki kabumi anakmu nyamane urung teko. Iki pawon boya apa? Ayo muni ku lek mata kapan? Jajal. Lah iku ah. Ya kuwi wong tuwa mangan garingan ana juduwe sangat tenang. Ya engko tak susule nek agar kok kene andene. Parani. Ya. Wong ajar ora kancane. Datan ora ngene iki lho, Pak. Nek Lah iki iya. lho. Aku Dik. Kowe kok tulang-tulung gembar-gembor ana kok. Anak am jenggolo anak am. Kowe delok aku duwe anak cempluk. Anak am dibeda bocah lanang. Cempluk iku Iya. dibeda calanan. Iya. Ya apakno ae. Bokonge dituwoni. Oh kowe cempluk Iya. dicuwoti calanan. Iya. Cukup nyuwoti bokong. Ora ki. Apa neh? Susune dicuwoni. Bar nyuwoti bokong. Iya. Kurang marah. Iya. Iki lho srine. Lah kok susune srene mbok awat-awat. Aku iki ra wot-wot susune srine. Lah apa iki mau? Piye Oh, denggolo? kamu mau piye? Lah iya susune cemplok dicuwoni. Bar nyiwit bokong. Iya. Kurang marem. Ngerti susune Iya. cempluk. Iya. Anjani, Pak. Iki rada atos. Lah terus Bareng iki. gene. Lah sampeane profesor. Apa ra mbok kandhane nek cempluk ki anak? Wis tak kandhani, Dik. Bocahe wedi. Ora
Wah, Kajane cah lanang kok melete. iya, Dik. Ngedin-ngedin no. Tenang, Gambot. Ora ngaku Ci. Ora ngaku. Ning kene aja lunga kowe. Iya, Ki. Dah iki aku. Cah lanang iki. Kowe minggir. Cah lanang cah iki. Iya. Aduh, terus enak. Kaya ngono sing padha ae. Lah piye lah Mi? Kowe mau adol piye? Anak dibejo tah lanang, Dik. Diapakno? Dijiwiti bokonge. Bar bokong. Dicuwawati susune. Dah iki ae cah lanang. Sabar, Sanes, sabar. Iya. Kene. Sajane kok medhek-medhekno. Kowe kok wani ganggu karo anakku cempluk. Kowe iki candi. Jengenem sapa? Anake sapa? Dipun wanoaken. Kula Raden Subrata saking Kadipaten Trenggalek putrane Rama Dipati Dipya Ngalih. Den Mase Brata. Alah, kowe iki ana wong wirangan apa lagi bokong. Ngapunten Den, cik boten kula tiyang boten. Pancen leres panas raos kula dipraduli srintil niku wae. Pancen leres jemblok warsiah menika dipun ganggu kalih bocah lanang nanging sanes kula. Lah sinten ingkang ganggu kalih jemblok menika Jim Gento. Jim Gento? Nggih, bener, Bos. Nggih, Pak. Ya iki sapa iki? Oh, lagi anakmu wedok. Karane dhewe kok lali to, Pak. Anakku mau siji. Lah aku apa iki? Ora boten Iki jemblok warsiah. Aku lho. Lah kowe sapa? Aku Wartini. Eh? Wartini ngono kok, Dik. Sapa? Wartini. Eh? Wartini. Wong kowe sing kena jeneng ngono kok. Lah wong karane dhewe kok lali lho. Iki ora anakku. Lah nek sapa? Oh iki anak jemenan. Dadi aku ora mbok anggap, Pak. Den, iku Jack. Iki betul. Kok ngantos kepanggih kalih sampeyan iku laraipun pripun? Saking pikajenganipun Jim Gento badhe tresna kalih jemblok warsiah. Jemblok warsiah boten ngimbangi lajeng pelajeng panggih kalih kula. Lajeng kula tetulung kalih jemblok warsiah. Nalikanipun Jim Gento menika mbujung panggih kalih kula. Kula emutaken boten mendho nanging tansah ndodho. Dadosaken pasulayan kula tanding kaliyan Jim Gento. Nanging imanipun kula kawula. Semara sampeyan saged menang kalih Jim Gento. Jim Gento niku pranakane Kenting Wil. Jim ingkang manggen wonten Gunung Pegat. Napa tasih ngoyak? Jim Gento menika tasih ngoyak. Nggih, kok temriki kula. Aku lene lho, Dik. Roh. Ana apa to? Lho, mulai, Dik. Lah iya napa? Aku ape rabi, Dik. Kowe Nggih. setan ndi? Gendruwo ndi? Sing arep mbok rabeni. Ora ana gendruwo, Dik. Lah terus Setan ora, gendruwo ora. Tengkorak ya ora. Pocong ya ora. lah terus Menungsa, Dik. kowe iki Iya. nek menungso iki ra duwe jeneng ato. Nggih. Terus sing ame mbok rabeni iki sapa jenenge? Ora ada, Dik. Eh? Ora ada.
Masih cedak. Cedak ini. Lah iya jenenge sapa? Jenenge aja amuk lho, Dik. Mbok amuk. Ora. Sing penting kok kowe karo aku dadi anak, dadi dulur. Sing tak senengi ora sapa-sapa, Dik. Sapa? Anakmu dhewe, Bayu Cemplok. Cemplok. Iya, Dik. Matam ora picak. Ora, Yo Dik. cemplok iki cek penambah yumu. Nek kawe do. Nek kowe arep rabi kok seneng mbak yumu cemplok ngene. Ojo mbak yumu cemplok sing mbok rabi. Sapa, Dik? Iki lho. Iki lho. Nah, Iki lho. Walah, aku rumane ngene iki ra doyan kok, Pak. Mah. Ini. Mang iki tawedan aja, Dik. Mau, Mah. Apa-apa? Tahu piye? Tawedan. Tenan. Ya. Edan sapa? Edan bawang lanang liya. Tahu ning kali aku ora demenan wae. Ini Kulo. menaning kali. Ya. Ya beneran nek menaning kali. Iku kok karo kowe nek ben. Menaning kali iki malah kebeneran. Nek baru ora usah wawi wis sawisan banyu. Ngene lho, Dik, aku njaluk carane atimu lileh. Bayu empuk bentuk aku. Lah, jenenge wong omahku. Nah, ngono, Dik. Lanang seneng, Ah. wedok seneng. Iya, Dik, iya, Dik. Mergo sing mbok senengi cempluk. Ah. Tak tarine rungokno. Oke. Ngono, Dik. Lho, Pripun, Pak? kilo gentok gen krungu. Kowe dirabeni jim gentok gelem ta ora? Alah, kula mboten purun, Pak. Mboten. Kowe moh krungu ta ora? Paksa, Dik. Ora gelem mek dipaksa lara. Ngene lho, Dik. Wis dadi sumpahku. Piye? Pokoke aku nek ora entuk Bayu Cempluk, sapa-sapa sing ngalangi ya tetep tak ora tarik. Ngono. Iya lho, Dik. Sing ngalang-alangi lem seneng cempluk. Ah. Aku to. Kowe, Dik. Hah? Kake. Ora tarik tak karo. Ngene lho, Dik. Piye? Padha-padha wong ngetane. Padha-padha wong gununge. Tetep aku wani karo Pakde mergo Pakde ngalangi aku. Wani? Wani. Iki yo. Berkawis jin gendo ampun sampeyan pikir. Menggene wonten apa-apane jin gendo kula sing pangku. Ngeten Pak. Pripun apan kalersan sakmenika kula sepinang kali sampeyan. Nggih, miras pantes kula kepengin nembung kali sampeyan menawi tresna kali jempuan. Menawi seneng kali anak kula saking kerja sampeyan. Timpang angkah cemplung gedhe kula kulit minangka praja. Leres. Gelem kula